Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di video saya, channel Kun Kun Channel. Bahas tentang kami Jawa Kando Super. Iki ndelok kandang sing iki. Kandang iki kandange kakung wedhuse karek telu. Anake ireng-ireng. Ireng-ireng lah. Kayak wedok kae iki kita lanang oleh. Anak ireng-ireng babone iki arek telu tok iki. Kita wis dibojokne iki. Kok apa jenenge ulune ngono kuwi apa cacingan ya? Ya engko dijajal ditukokne obat cacing lah iki penake ya. Teman-teman. Kayak diobati ben sehat. Walafiat ini kita cacingan iki sing lanang iki. Jengges iki guru iki. Sakne ya. Ndas sih barang kok botak. Sangke kurune apaan iki. Paling ini jaluk diobat cacing ta iku kudune. Loro pisan iki engko ditukokne lah ning balong toko obat cacing ben apa sehat walafiat. Ben orang jegrek iki ulune jegrek, Pak. Paling cacingan iki mesine. Are jarang diobati lek kene iki. Kurdi ngai ngono ae dadi yo dimaklumi. Susu sikile njipat. Yo diketoki ra barang. Oh iya tak ketokane iki engko. Drijine barang iki kan penak lek ndelamak. Lanang wedok iki sing turu iki lanang, sing ngadeg kuwi wedok. Ngono teman-teman. Jadi untuk perkembangan kandang kakung iki mungkin sekian dari saya untuk kali ini. Ada kurang lebih mohon maaf. See you next time, sampai bertemu di video selanjutnya.